Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Rebo Pon selangkung Juni 2020. Kaliyan kula Budi Purwaniasih saking Pepandan Randusari. Jejer ing dinten menika mungkasi gesang. Waosan kapendhet saking kalih Timotius sekawan ayat 7 lan 8 ingkang mekaten. Aku wis mungkasi tetandhingan kang utama. Aku wis nyandak garis wekasan. Aku wis ngantepi ing pracaya. Saiki aku wis ginantungan makuthaning kayekten kang bakal kaparingake marang aku dening Gusti Sang Hakim kang adil ing dinane tur ora mung marang aku wae nanging uga marang sakehing wong kang padha cecengklungen marang rawuhe. Rahayu saben tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para sedherek kinasih, nalika kula layat nderek bela sungkawa, kawula kaemutaken bilih ing wekdal ingkang dipun temtokaken mangke kula inggih badhe dipun layati. Lajeng tuwuh pitakenan wonten ing saklebiting manah kula, menapa mangke kula saged mungkasi gesang kanthi esem lan mongkok ing manah? Menapa namung kendel, kaku lan keduwung? Nalika manungsa gesang ing jagat menika temtu badhe nampi pepejah. Yuswa sepuh sanes kangge pathokan ing pepejah. Lan ugi raga ingkang ringkih sanes ukuran badhe pejah. Kathah tiyang ingkang ajrih ngadepi pepejah. Namung ing kitab suci pepejah sampun dados pepesthening manungsa. Pepejah kajasmanen sanes pungkasaning gesang. Ananging mangke badhe wonten gesang langgeng ing tembe. Milanipun kanggene tiyang pitados pepejah kajasmanen boten ndadosaken raos ajrih. Wonten ing gesangipun Rasul Paulus ingkang ngajengaken seda, Rasul Paulus ngendika wonten ing kalih Timotius sekawan ayat 7 lan 8 kala wau. Pramila para sedherek ingkang kinasih, gesang kita menika sumangga kita anggih ngladosi Gusti. Lumantar gesang ingkang kita lampahi ndadosaken asmanipun Gusti kamulyakaken. Mila monggo kita ginakaken gesang namung kangge kamulyaning Gusti. Satemah kita saged mungkasi gesang kanthi raos mongkok. Awit sampun nindakaken kersanipun
Gusti. Amin. Sumangga kita pungkasi kanthi pandonga. Matur nuwun Gusti, ing dinten menika Paduka paring pepimut bilih gesang kawula satunggaling kesempatan anggen kawula nindakaken peladosan. Tansah caket raket dumateng Paduka. Pramila Gusti sumangga Paduka ingkang berkawula tansah caket raket dumateng Paduka. Amin. Mekaten renungan padinan ing dinten menika sugeng makarya Gusti tansah berkahi.